Kowe iki gonge ora pas ki ya ngopo. Iya. Tembang kala wau ugi dipun pundhut kalian Pak Samsul tukang ngarit. Ngersake gelo. Alhamdulillah sampun dipun pinakan kalih Mbak Eka. Kathah sanget piyai ingkang minded ringgit dalu menika. Dawuh leres Mas. Ugi saking Pak Kardi RT 16. Pak Kardi nggih. Mrau ngersake gubuk asmara. Nggih. Loh, saking Mbah Lurah Ngampel. Kowe nggih Nyuwun pepeling. Pak Tri nggih. Nggih, nggih. Nyuwun gending ali-ali. Mas Agus Kades Klecorejo kagem Bapak Bupati Madiun. Muspika Kecamatan Mejayan, Bapak Kades dan perangkat lan sedaya panitia sarta masyarakat desa Ngampel. Nggih. Nah, menika kala wau ugi setunggal niki wis sisan. Dipun was. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nami kula slamet. Tumut ngregengaken swasana dalu menika, tumut ngamen sampun cekap atur kula matur nuwun saking Slamet Benowo. Wah, iki matur nuwun Mas Gering. Pamundhute Pak Lurah sik ya. Nggih, Pak Tri. Siap, Pak Tri, siap. pepeling. Kula tak nyuwun suwanten kakung sing kepenak iki. Menika wonten Mas Sapa? Mas Taslim, Mas Taslim. Mas Taslim. Wonten Tasmini. Mas Taslim. Mas Taslim kali Mas Tasmini. Nggih. Wonten Cepi. Nggih. Ya, Mas Taslim mangaturke bawane Mangke. pepeling. Duet kalih kula nggih Mas Taslim nggih. Apa iso? Saged Mas Taslim kalih Mas Tas Indomaret. 2000 ya. Nggih, Mas. Masih toti saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku jagat agama pakaratikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya Ngrembug arisan sinten-sinten gitu. Nggih. Kula seneng kalian jenengan berdua. Kula nggih seneng kalian jenengan. Kosek to, perkarane apa? Lah, ya kok seneng. Kene lho tegese pas ki tembang Islami jenengan tidak nyelani dengan banyolan-banyolan. Apik pas niki. Wong niku ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining donya saka agama. Wah, nggih. Niki tuwek niki. Nggih. Ajine awak saka tuminta. Sikil. Sing disikil mesti mlaku. Oh iya. Balik rono. Nggih. Monggo pamundhute Pak Lurah dipun pinangkani. Pepeling, Cok. Pak Tri, menika katur
panjenengan. Nggih, monggo sugeng nglaras Pak Tri. Dados. Niki muga-muga leh sedekah ora saya roboh, sansaya bakoh lan kokoh. Amin. Insyaallah ridho saking Gusti Allah, sedaya warga masyarakat ngampel tumuju wonten ing tindak umroh. Amin ya rabbal alamin. Iki Mas Klitik ana dawuh saka Pak Lurah. Mbak Eka kapurih ngendang. Dawuh saking Pak Lurah nggih. Ayo. Nggih. Mbak Eka ngendang, Mas Jok Kluthuk negong. Nggih. Kula tak ngeceruk. Oh, cuk lele. Oke, siap. Lah kendange ben disiapke ning ngarep mriki Pak Narso. Ya, sakmike terus Mbak Winong karo Mbak Birgita berdiri ben bawa gubuk asmara. Oh nggih, siap. Kaya apa? Mas Kluthuk emang ngusung-ngusung kendang ora apa-apa lho, Mas. Pak Ngarso ing tulodo menika sareng. Ngono. Sing mbok junjungi kendange ora Pak Ngarsone wae. Lah kan wis disungi kan tak usung. Ora kok. Kene. Enggak. Ya Bir, nah. Mas ya. Dalam Kula nyuwun pamit nggih. Arep ning ndi? Nang stasiun. arep ngopo? Iki dige kene kok iso malah arepe budal ning Jakarta iki ya ngopo kok iso. Oh, iki ngede kok iso. Ngede. Iya, Anu, mic. Wah, rasa Mas Kluthuk. Sampeyan wae ning kene. Nih. Birgita karo kita. Niki nek ra wonten lho, Birgita ya. Iki Birgita, lah iki Winong. Winong nggih. Aku lek ndelok Winong kaya nom-nomane bojoku mbiyen. Ya ngene iki to. Lah, alang bojomu mripate ireng kabeh ngono lho kok iso. Kok mbok pamer nih. Ki tak culek kok putih ngono. Kene nduk. Kene lenggah. Kene. Rada ngeset. Ya, sip. Bir. Bir. Siap. Ya, Birgita. Pun mriki mawon Mas Karso. Birgita duet karo Green Sand iki jejak. Sento. Coba nduk. Pun mriki mawon mriki ngagem gen kula mawon. Winong. Nah, kene. Nah. Ya, dibawani ya, dicicil. Ayo Bir, awakmu sik Bir. Nyingkar nyingku Sing kok anyar nduk. Ayo. Ya ora apa-apa itu. Bir, awake dhewe ke pas neng Nganjuk viral lho. Napa nggih, Pak? Bah, kula wedi lho, Pak. Dikira tenanan mengke kula. Dikira mengke tenanan kula. Tenanan mau ta we? Lah pripun Bu Kesi niku pripun, Sing Pak? tak takoni awakmu nyapu nang Bu Kesi barang ora. Nah, perlu dadak teko. Apa-apa kok mesti dadak ndelok Yes, ben to ngene lho, ora apa-apa. Lek sampean karo Mas saya ben iku bekesi ben karo Kang Arso iku lho. Lah Kang Arso ki ora sak angger-angger pilihane wis kelase menengah ke atas e kok iso. Apa paringi Yukesi. Menengah ke atas deh. Lek ra senengane iki micet. Wiwi tane nyingkar nyingku Hop, oper Mbak Winong, nyenang. Lingsam yen mutan lelampahan kang Ya disetel tenanan to, sik iki masalahe kudu met tenan, kendang karo cuk kudu met tenan. Bisa tenan to kuwi, Mas Dik? Semene setelane semene. Biasane ku dhewe lho biasane. Aja. Nah, ya ngono. Ya. Enek setelan di dinding kendang iki. Modele cuk iki kaya sandingmu lho, nyenengke. Nah, Mas. Ya dintekne cah loro. Tresno, yuk. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Nggih. So ben ra mengecewakan ditasik kendange, Kak. Ayo.
Tutuken sih lho. Tutuken. Nek iki tutukanmu kurang atos tutuken ndase iki lho. Ya tutun sih. Sia-sia. Denge kaya padeng. Ah mikir sing endeng, Pak. Sik, coba. Wis ngono wae tak ning kene tak ceklane. Tak. Oh, kuwi bas kuwi. Kok kluthuk kuwi lho dilale-lale ora senengane. Sabotase karo sesama bintang tamu ora. Oh. Mikir. Kualik temen. Tanganmu terampil ya ora gelem nyopet to, Nduk. Terampil kok nyopet iki keterampilan kerajinan tangan apa piye? Tak. Oh, yo tangan panjang. Nah iya. Tak. Pas, masuk. Tung. Kena. Nah, iya. Sone nyetel kali mlampah, Mas. Oke, siap. Pasti mlampah nyeteli mboten kok wonge mlaku mboten. Ora iya. Lah iki Mas Kutuk dites pernah dites. Oh, iki mbok tes wae, meteng po kok iso mbok Menawa tes. mripate lara. Becukmu kok tes ora? Dites pernah Mas. Lah men tak cekel tok ngene. Ayo. Kok main apa Mas? Nggih. Main laguane apa? Kebukas moro iki? Kak. Tak jegone lodong apa piye? Ya apa lodong? Mboten. Aku ora omong mamen ngono ka lho karepku ki. Rasido. Oh iya. Yo, sembukane awakmu, Kak. Ayo. Oke, gubuk asmara. Ayo dengan Saking vokal enten pripun? Saking vokal nggih. Kok awakmu no, kok vokal piye? Sing tayupan nih. Sing tayupan. War sirmu piye? Kok vokal sih? Nggih. Oh ya wis, monggo manut awakmu wis. Heeh. Makasih Pak Yoyo. Oh, sama-sama. Iya. Mboten tes Pak Yoyo tuku tenggok. Wah, mumpani. Ora ya wis. Ayo, iki dienteni karo Pak Lurah lho, Kak. Ayo, coba. Monggo. Nang, angkat, Nang. Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa. Tepuk tangan. So ajar suwuk sing iki ya. Iya. Mas Lutuk. Dalem. So nek golek bojo ngene iki, nek kowe ra tanggapan mbok cak cokekan tok. Wong loro mlaku. Mlaku gundul malah bojone malah medeni. Lah ngopo? Ngantek kleru sithik kampleng mulo cilaka. Ayo, iki seni kok. Oke, hebat dalam rumah tangga. Suasana irama musik Gubuk Asmara hebat. Maka dari itu tepuk tangan untuk Kang Arso. Mudah-mudahan. Ora iki to sing ngendang iki. Lah lek nek mike apa ya krungu. Oh iya bener. Makasih Kang Arso. Loh, sik Kang, sik dingge Kang. Kang Arso. Sik dingge pisan kas. Anu, umpun to Pak? Umpun Pak. Empun. Kepruun kendang no Manarso. Lambene kritik. Lah ngono kapan lek guyon kok iso. Bangsane. Nggih. Mas Kritik, Mas Kutuk, Mbak Eka, matur nuwun. Mangke kasambung wonten ing Goro-goro. Iki lho Mas, piyayirku yen dahar kewareken lak mboten sekejo. Leres. Ngunjuk yen kakean lak sok plempoken. Lah ngoten to. Oke, ya ngono lho kan. Dadi ora kaya latihan dek kagene teng mriki. Nggih. Mula saenipun lampah pripun? Pagi mengke. Nggih no. Nggih, tetep guyon. Siap Mas. Kula tak leren sawetawis nggih. Mangke gara-gara kula kancani melih. Siap. Sendika dawuh monggo mboten enten tawon, mboten enten entup. Lho kepiye tapi ayo klepon sak gulane. Nah, mengke kula bakal terus nih ndelok cerita lakune. Nah, nggih. Mbak Nun panggih wonten ing telung perkara ning wayang aja ditinggal, lucon, lakon, lakon. Lakon lha nggih. Digawe lho ya. Siap. Siap Mbak Nun panggih gara-gara nggih. Siap, ngestaken dawuh. Ya, bacot nek gelar cerita. Umalebe